Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih. Sing jawab kula donakne rezekine tambah kakak. Niku sing mereka berdiri mboten napa-napa. Hah? Apapun kondisinya tetap alhamdulillah. Panas, udan. Nek basa mriki udan apa? Jawa napa Jawa? Jarwo. Jawa dinikmati alhamdulillah. Lah kira-kira nak musim udan kados ngeten jenengan pengene pengajiane dilut napa suwe? Oh, tetep jaluk suwe. Derek salam sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillah masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillah masyaallah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bi masyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Sawangan lan nggih Sawangan. Oh, Sawahan. Ingkang kawula hormati ngono ae marah-marah. Ingkang kawula hormati para kiai, para bunyai, Ibu Nyai Zinatul Taqiyah Mahmudi, Ibu Nyai Hani Mu'arisal Haq, Ibu Nyai Hana Nurbaiti Asfiyah, Ibu Nyai Fazriyah. Mugi-mugi sedaya Ibu Nyai pinaringan sehat awake. Ingkang kawula hormati para tokoh masyarakat, Bapak Ustadz Daryono, Bapak Ustadz Daryanto, Bapak Ustadz Usmanuddin, Bapak Ketua Panitia, Bapak Sasmiko. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Camat, berarti Kecamatan Kali ngeten iki Pak Camat hadir napa mboten? Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa, Bapak Muheri SH, Pak Kades sing pundi?
Oh menika. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun, Bapak Arif Binuko. Pak Kasun pundi? Oh menika. Ingkang kawula hormati Bapak Takmir Masjid, Bapak Sumeri lan sedaya tokoh agama, Bapak Kepala Puskesmas atau yang mewakili, dan ingkang kawula hormati para jamaah sekalian, tak lupa para pasukan payung yang ikut serta. Mugi-mugi usaha rekasa yang jenengan keluarkan pada hari ini dibalas Allah kebaikan, diparingi nambah rezekine, nambah barokahe, nambah umure, nambah bojone. Sing penting lisan ojo lali ngucap alhamdulillah. Karena banyak orang tidak bisa bersyukur, akeh wong ora iso syukur mergo lisane angel ngucap alhamdulillah. Oleh nikmat sithik tapi ngucap alhamdulillah rasane nikmate kaya gede. Oleh nikmat akeh tapi lisan ora iso ngucap alhamdulillah. Kadang kita bisa melihat perbedaan-perbedaan. Jenengan tingali ana wong budal pengajian tenggene mriki, kok hatinya penuh dengan sifat syukur, atine penuh dengan rasa syukur, masih udan, ngapa wau basane jenengan? Masih Jawa, masih panas cemelentang. Apa nak basane mriki cemelentang napa? Centang-centang. Napa nak basa mriki? Centang-centang. Hah? Kentang-kentang. Kentang-kentang. Hah? Pakai kata. Oh, pakai oh, panas ngentang-ngentang. Meskipun Jawa, meskipun panas ngentang-ngentang. Kok atine penuh dengan sifat syukur, rasane ati gak kober sambat. Semerap gak kober. Gak kober itu gak sempat. Ora kober sambat, mergo napa wis kadung syukur. Jawa alhamdulillah, kentang ngentang-ngentang alhamdulillah. Sing penting iso berangkat ngaos. Ora basa wong kene iki. Sing penting iso budal ngaji. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim alhamdulillah. Keluarga bahagia, urip disyukuri alhamdulillah. Saakeh-akeh harta kok lisan ora iso ngucap alhamdulillah, rasane kaya kurang ngoten. Mergo la in syakartum la azidan. Orang yang pandai bersyukur maka akan terasa nikmat akan ditambah oleh Allah. Tapi nek wong kok ora iso syukur, wala in kafartum inna adabi lasyadid. Ono wong diparingi nikmat kok kufur, Gusti Allah akan mengirimkan azab, bukan malah mengirimkan nikmat. Sing penting ojo lali ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu sing melu muni dalem kula dongakno rezekine tambah kathah. Sing ora melu muni dalem tak dongakno pokoke urip ngono ae. Sing penting lisan aja lali ngucap alhamdulillah. Nah, jenengan sampun nate kepanggil kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir, sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Insyaallah kasih mas sampun paham.
Nah, jenengan insyaallah nggih sampun. Berarti niki sampun kenal kula nggih? Alhamdulillah. Sinten namine kula? Hah? Nggih. Jenengan nimbali kula saged nduk mawon mboten napa-napa. Nduk Umi ya, halo nduk ora apa-apa ya. Nduk Umi mboten napa-napa. Mbak Umi mboten napa-napa. Jeng Umi gak apa-apa. Utawa nimbali kula yu Nggih, monggo khusus selawat iki khusyuk rumiyin, tenang rumiyin, fokus rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Moga mugi-mugi barokah wongson sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh, wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida kira-kira sida napa mboten? Sida, insyaallah sida sedaya. Mergo kula jenengan iki umate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu tokoh yang paling mulia, tokoh yang paling sempurna, tokoh yang paling pas dan patut dicontoh untuk kita semua. Gek kabar gembiranya, umate Kanjeng Nabi niku wis pasti mlebu surga bareng-bareng. Hah? Macam-macam apa? Napa? Oh, payung. Nah, damel payung diendekke ngeten. Kayak kados niki lho ngeten sak awak ben ora nutupi. Dadi nek jenengan semakin tinggi, sing mburi semakin ra ketok. Ngono lho yu. Kanjeng Nabi niku tokoh ingkang paling sempurna. Lho. Nah, ana ciri-ciri wong iku ora iso mlebu swarga. Sinten menika? Ciri-cirine ngeten. Wong sing ora iso mlebu swarga niku ketika ngerungokno ceramah malah ndelok sing gawakno ngombe.
Misalnya sedo kepanggih kalih bapak teng surga. Bapak sedo kepanggih kalih ibu teng surga. Ibu-ibu purun apa mboten? Benjing teng surga kepanggih kalih bapak. Purun. Bapak purun apa mboten? Benjing teng surga kepanggih kalih ibu. Lho, kok kaya ora gelem ngono model. Tak baleni maneh. Ibu purun mboten? Benjing teng surga kepanggih kalih bapak. Purun. Bapak purun apa mboten? Benjing teng surga kepanggih kalih ibu. Kayak koyone gak gelem. Monggo. Langsung mawon ben mboten setengah-setengah. Langsung mawon. Oke, oke. Pripun sampun apa lanjut? Lanjut. Mboten napa-napa? Jawa mboten napa-napa? Nggih, kalih mirengaken nggih. Dadi nggih ngapunten ternyata kabeh wong iku mlebu swarga, termasuk wong-wong sing apik. Dadi nek wong elek ora kira mlebu surga. Ciri-ciri wong apik kalih wong elek niku melihat dari mana? Ningali tiyang niku sae napa mboten ningali saking pundi? Kita bisa melihat dari satu tanda. Napa tanda menika? Iso didelok teko siji hal, satu hal. Apa itu? Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah. Idza saluhat jasadu kullu. Kok segumpal darah niki apik, sak awak melu apik. Mripate ayo dijawab, mripate, irunge, lambene, tangane apik. Yang menentukan apik atau tidaknya seseorang adalah segumpal darah ini. Idza fasadat jasadu kullu. Kok segumpal darah niki elek, sak awak melu, mripate, irunge, lesane, wis muni cangkeme lho. Lesane elek. Mergo napa? Mergo segumpal darah niki elek. Hati-hati kalau segumpal darah niki ditengeri saka segumpal darah niku. Kira-kira apa segumpal darah itu? Napa Bu? Hati. Kenapa yang menentukan seseorang itu baik atau tidak dari hatinya? Mergo awak dhewe nglakoni napa mawon niku dimulai teko ati. Coba saniki kula nderek tanglet. Ibu-ibu mangkat saking griya, meriki nete napa? Hah? Melampah? Jalan kaki? Lah daleme teng pundi? Oh celak mriki. Jenengan mangkat saking griya melampah. Terus mantun-mantun pamit tenggene bojone, Pak. Napa nek nimbali garwane napa? Yang aku tak budal dhisik ya yang budal nanti yang pengajian yang aku tak berangkat dhisik. Lah sampai nanti yang sayang aku ate macul dhisik yang nyayang kok macul. Lah ngapunten aku tak berangkat pengajian riyen. Apa kata suami? Apa kata anak? Nah ibu tak berangkat dhisik. Napa sing diucapkan? Hati-hati. Napa kok hati-hati? Kenapa kok hati-hati? Kok gak ngomong ini? Aku tak budal dhisik ya. Ya, nang budal sikil-sikil. Napa kok mboten sikil-sikil? Napa kok hati-hati? Karena kita melakukan sesuatu dimulai dari hati. Wong niku nek atine apik sak awak melu apik. Tapi ana wong ngomong, tapi ana wong iku lambene sering ngilokno, sering nyelatu, semra basa nyelatu. Nyelatu itu ya pokoknya mencelatu lah. Senengane iki ngilokno wong. Jenengan paham napa mboten nggih kalih basane kula? Paham nggih? Nek mboten paham jenengan tanglet. Tanya.
senengane nyelatu, senengane ngilokke, senengane fitnah kono fitnah kene, tapi asline atine api. Ana wong iku nek ngomong alus, lemah lembut, tapi atine elek. Lho sapa ngomong bosok iku? Lah awak dhewe kan berusaha. Api atine, api lisane, api sak sembarange. Ngoten nggih Bu nggih? Sing penting sedaya berusaha dadi wong sing apik. Wong sing apik niku pripun saya ciri-cirine? Masih ya dieleki kalih wong tetep diapiki. Ana wong sugih, ganteng, ayu, tapi ora duwe ati. Percuma. Duwite akeh, sawahe akeh, omahe gedhe, tapi ora duwe. Nek oleh ngilokno nemen. Wong sugih-sugih nek ngilokne wong ra duwe nemen. Tuh, wong kene ya kaya ngono kuwi. Ana wong sugih sing penggaweane ngilokno. Wonten. Masyaallah. Teng mriki wonten. Wonge lanang apa wedok? Ya ya aku ngerti. Wong sugih sing biasane ngilokno wong ra duwe iku kudunge warna coklat pokoke. Ya. Pokoknya nek ora warna coklat ya kudunge warna ijo. Ya, pokoknya nek ora warna ijo ya kudunge warna biru. Pokoknya nek ora warna biru ya kudunge warna ora. Pokoknya mungkin nek jenengan kepireng kula ngomong kudunge warna napa jenengan jawab sak kersa warna napa mawon pokoknya aja ireng. Wong sing biasane ngilokno wong ra duwe niku kudunge werna. Tak mulih aku. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Soale Bu, sing biasane ndamel kudung ireng iku biasane wonge sholihah. Lemah lembut. Kok iso muni pret iku lho. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Yang menentukan orang itu baik atau tidak nggih menika atine. Ana wong atine apik tapi lambene elek, berarti kudu berusaha. Apik jerone, apik lisane. Ana wong lisane apik tapi atine elek. Ya berarti kudu berusaha. Apik lisane, apik atine, masih sogeh, ayu, ganteng tapi ra duwe ati percuma. Nak jenengan semerap kula nate nyanyi lagu ngeten. Tutu ayune, tutu gantenge, ajine menungso, monggo pangerane, nanging atine iman takwane. Semerap lagu napa niki? Lagu napa? Kucuk-kucuk tahe semerap nggih Bu nggih. Apa lirik asline tutu ayune apa lirik asline? Kok iso muni tumpah segane iku lho. Tumpah ae. Nah, tapi sederenge kula diiringi kalih Kasima, kula mau mengajari jenengan dulu biar jenengan ikut menyanyi juga. Nggih? Ya, ngene. Wayahe kula ngeten. Tutu ayune jenengan sakit ta nggih? Ayo coba. Tutu ayune. Ngene. Nggih. Karena dirungokno ora penak. Tak bagi telu ben ngerti ndes sing gare ora penak. Garise niki, sret. Niki barise nggih, sret. Mriko regu A. Mriki regu B. Mriko regu C. Regu A. Tutu ayune. Gak enak. Regu aji. Yo tak sepuro, tak maafkan karena mungkin ning kene kan mencar-mencar ana sing ning kono. Iki regu B nggih, regu B ya. Tutu. Ana sing siap-siap. Regu B.
Reguce, ayo. Reguce lo nang sebut, ora usah iso. Reguce. Dudu ayune. Mungkin Reguce tua-tua. Ya wes, ora kate kula langsung diringi mawon ngaten nggih. Dudu ayune sampun. Dudu ayune. Nemu? Nemu? Dudu ayune. Ora usah, ora usah. Ora usah. Musike bae. Padahal penak. Duduk ganteng ajine menungso monggo pangerane nanging atine Bu sing tambah jenengan kan ora apal dijak hahaha ya ora enak ngene wae iku kan burine nene kabeh melu dudu ayu ne dudu ganteng ajine manungsa monggo pangeran nanging ati iman takwa donya akhirat tentrem buri ninggake perintah ninggal larangan. Oke, sing penting tumpet ben ora meneng tok ae, nggih. Ayo, dudu ayune. Dudu gandane. Ajine manungsa. Monggo pangerane. Nanging ati iman takwa donya akhirat tentrem uripe nindake prentane ninggal larangane besok amane diondo-ondo dhewe besok amane diondo-ondo dhewe. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah, telat yuk, telat. Ayo Mbak. Dudu ayune. Dudu gantenge. Ajine manungsa. Monggo pangerane. Mudine nanging ati. Iman takwa. Donya akhirat. Tentrem uripe nindake prentane ninggal larangane besok amane diondo-ondo dhewe besok amane diondo-ondo dhewe salawat ya Rasulullah. Rota
kok iso palapai. Asoy. Sing ngangkat tangane wau kula dongakne iso budal umroh. Kula dongakne iso budal haji. Sing mau ndewet tok ora ngangkat tangane. Tak dongakno sandale ilang. Wong kula keken, ayo ngangkat tangane sedaya sing mriki wis apik ngene, sing kono ngene. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya dadi wong sing apik kabeh. Dadi wong ingkang sae kabeh. Sinten sibuk wong sing sae, sinten sibuk wong sing apik. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Dia yang berinfak ketika lapang ataupun ketika sempit. Niku wong apik. Berarti ciri-ciri wong apik sing pertama napa? Gak medit. Apa? Basa Magelang nak medit napa? Pelit. Ada daerah itu kalau ngarani medit itu blobo atau blaba atau gak apa-apa blobo atau oh nek lomo itu dermawan. Kalau di sini dermawan apa bosnya? Lomo. Lah ya lomo. Oh blobo itu loman. Oh nak medit apa ya? Oh pelit. Ono maneh kok pokoke. Nah, cutel. Apa? Cutel. Apa sih? Cel. Oh, cetel. Berarti ciri-ciri wong sing ora apik iku wong sing cetel. Ono wong cetel berarti duduk wong apik. Aku meneh ae lah. Sedekah nek aku wis sugih, balah. Ora percaya soalé wong iku biasane tambah sugih tambah. Nggih napa mboten? Nggih. Terus ciri-ciri yang kedua, wal kadhiminal ghaib. Sinten menika wong sing apik yang tidak gampang marah. Sing ora gampang nesu. Sing ora gampang muring-muring. Basa Magelang muring-muring napa? Jengkelan sing ora gampang nesu, sing biasane gampang jengkelan iku wong lanang apa wong wedok? Lho, aja Bu, aja njawab wong wedok. Sing biasane jengkelan iku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane gampang nesu-nesu niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Pinter-pinter. Makanya kayak ngapunten, orang yang cenderung suka marah atau gampang nesu itu biasanya kurang cerdas secara emosional. Nggih apa? Secara emosional itu kurang cerdas. Ternyata kecerdasan kita manusia itu ada 3. Apa saja? Intelektual, emosional, spiritual. IQ, EQ, SQ. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni. IQ itu kaya nek misalnya dia sekolah cepat nangkap, cepat menghafal itu. Yang kedua, EQ, emosional. Emosional itu kecerdasan yang dimana dia bisa mengelola emosi. Orang gampang ngamuk, makanya kok ono wong gampang ngamuk berarti wonge kurang ono guru niku pinter napa mboten? Dijawab, guru niku pinter napa mboten? Makane dadi guru. Secara intelektual pinter, emosional belum tentu. Ono guru kok muring-muring, ora ono sebabnya kok muring-muring marah-marah nesu jengkelan, berarti gurune kurang secara emosional. Secara intelektual tidak diragukan. Dokter pinter napa mboten? Pinter. Secara intelektual pinter. Dokter itu dituntut untuk berpikir cepat, taktis, cekatan, satset. Tapi kok ono dokter kok ngamuk, muring-muring, berarti dokternya kurang secara emosional. Ono wong lanang kok ngamuk, nesu, berarti wong lanang kurang cerdas. Ono wong lanang kok gampang marah-marah, bahkan pelaku KDRT, para pelaku main tangan
pada perempuan itu rata-rata berarti laki-lakinya kurang cerdas. Ono wong wedok kok gampang nesu, gampang moreng-moreng, gampang jengkelan, berarti wong wedok kurang duit. Orang ono wong wedok gak cerdas, kabeh wong wedok itu cerdas kabeh. Kok ono wong wedok muring-muring nesu-nesu, berarti wong wedok kurang. Kudune bapak-bapak paham. Kok ono wong wedok wis mulai nesu-nesu, berarti langsung kayak ono. Nggih napa mboten? Setuju? Giliran ngene ae semangat. Soalnya kadang-kadang Bu, kadang-kadang Pak, ibu-ibu niki luwih seneng duit daripada bojone. Nggih napa Bu? Lho kok iso muni nggih iki lho? Berarti awak dewe kita harus cerdas secara intelektual, emosional dan spiritual. Dek ngoten niku carane pripun Bu? Ya kudu berangkat ngaji. Kudu dilatih. Nak ora dilatih ya ora iso. Awak dhewe lho gadah tokoh, nggih menika Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ora gampang nesu. Tidak gampang marah. Bahkan pernah Rasulullah itu ketika perang. Jadi pernah Rasulullah itu menghadapi perang yang sangat dahsyat. Sampai hidungnya berdarah, mulutnya berdarah. Mergo saking dahsyat. Asoy. Lagi Bu ngapunten, kula lho nggih fokus getung semerap getung. Getu itu serius. Lah kula serius dilakoni dadak ngene. Ora mari-mari. Pripun niki sampun ngantuk napa dereng? Lanjut nggih. Pernah Rasulullah itu mulutnya berdarah-darah, hidungnya bernanah-nanah, sampai mergo saking dahsyate melu peperangan. Sampai suatu ketika sahabat itu penasaran, Kanjeng Nabi niku lho getian sampai kaya ngono, tapi geti ya ditadai, semerap ditadai itu ya pokoknya ditadai. Lah sahabat penasaran, lan opo sih kok kudu ditadai? Kenapa sih Kanjeng Nabi kok kudu ya pokoknya menadai? Di sofa akhirnya, ya Rasulullah, assalamualaikum, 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 kom, noyo nurut ah. Wahai Rasulullah, kenapa engkau menadai darahmu? Kenapa tidak kau biarkan darahmu jatuh? Lan opo kok jenengan nadai darah jenengan terus? Iki rusuh kabeh, kotor kabeh dodoe jenengan. Rasulullah jawab nopo? Ketahuilah, aku mendengar apa yang tidak kamu dengar. Aku mendengar yang tidak kamu dengar. Aku kerungu apa sing awakmu ora kerungu. Lah Kanjeng Nabi tibake kerungu napa Bu? Kanjeng Nabi kepireng. Ternyata Kanjeng Nabi mendengar. Dengar apa? Malaikat Jibril mengatakan bahwa nek sampai darahnya Rasulullah jatuh ke tanah, kok sampai getih Kanjeng Nabi tiba nang basa Jawa tanah napa? Lemah. Kok sampai tiba nang gone lemah, maka Allah akan menumplekkan apa bahasanya ya pokoknya diemplokkan, maka Allah akan menumplekkan gunung-gunung, maka Allah akan memporak-porandakan semua warga kalau sampai darah Rasulullah jatuh ke tanah. Napa? Lampu napa? Oh wingking iku. Oh silau. Saged mboten? Ah mboten ya mboten napa-napa. Berarti ngene jenengan. Hah? Silau men. Magelang terus silau men bareng. Berarti kalau jenengan semakin silau
lau berarti menunjukkan jenengan semakin semakin malam. Kira-kira jenengan sampun pegel napa dereng? Allah akan menutuhkan gunung-gunung, Allah akan menidurkan semua gunung dan memporak-porandakan desa. Sahabat penasaran, lah napa lanjeng Nabi kok boten jenengan teteskan saja biar Allah memberi hukuman kepada orang-orang itu. Jari Rasulullah, ojo ono wong elek iku yo tetep kudu diapiki. Mas yo jelek kaya apa? Meskipun dijelekkan bagaimanapun juga, kamu tetap harus punya hati yang lapang. Mereka begitu karena tidak tahu. Uang kaya ngono ku mergo ora ngerti. Makanya jenengan dilokno wong model kaya apa ae, nggih mawon. Mbak, sampean iki anu yo, ngene. Nggih. Sampean iki nggih. Karena kita tidak akan bisa menyenangkan hati semua orang. Awak dhewe ora iso nggarai kabeh wong seneng. Nek jenengan nggarai kabeh atine wong seneng, ora kira iso bahagia, gak kira iso fokus nang gone awake dhewe. Apalagi Bu, zaman tambah berubah. Zaman tambah maju. Jenengan kudu fokus nang gone anake, nang gone awake, fokus nang keturunane. Mergo tantangane jenengan gak main-main. Kalau dulu lare-lare dijak ngaji, mangkat. Sakniki kadang-kadang lare-lare ora gelem mangkat ngaji, mergo napa? Wis kadung cekelan HP. Isu awan bengi sing dicekel. Aja ngoten nggih Bu, lare-lare niku nek wedal niki kan ngapunten, tasyakuran napa? Tasyakuran masjid. Lare-lare kadang nek ora dikandani nek wis kadung cekel HP, lali sembayange. Lali ngajine. Dikongkon ngaji males, dikongkon ngapalno, arek-arek ngapalno wulan-wulan wong Islam ae lho. Ibu-ibu semerap nggih wulan-wulane wong Islam. Apal nggih? Lare-lare gak apal. Rukun Islam ono piro le? Gak ngerti. Arek-arek itu pintere apa? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effort biasa aja. Kalau memang cocok. Astagfirullah. Kegiliran kaya ngono pinter kabeh. Kecili-cili lho, statue. Wes aja diterusno. Lah kira-kira jenengan kepengin anake ora ahli Quran napa ahli Quran? Berarti yang dipegang pagi, siang, malam kudu Al-Qur'an. Tapi nggih kudu seimbang. Maksudnya pripun? Ono wong lanang nyekel Quran, ono bapak nyekel Quran, isuk maca Al-Qur'an, awan maca Al-Qur'an, tapi lali nyambut gawe. Bener napa salah? Salah. Wong tugase wong lanang niku nggih menafkahi, mengasihi. Makane kula niku nggumun nek ana wong lanang nggih kados pembicaraan mau, ana wong lanang kok gampang marah, gampang nesu. Itu kan berarti wong lanang kurang cerdas. Ciri-ciri wong lanang cerdas niku pripun? Ada masalah, dia langsung mencari solusi. Karena bagaimanapun juga, laki-laki itu punya logika lebih banyak daripada perempuan. Wong wedok niku menang rasa, menang ati. Nak wong lanang kadang-kadang wis kadung mikir logika sampai orang duwe. Tapi wong lanang duwe ati kata. Nak wong lanang cerdas niku pripun? Ngeten Bu, ana masalah oh langsung golek solusi. Nah wong lanang ora cerdas. Ketok sing wedok didelok kok seledak, encap, plorak, pecucak, prengat. Wonten wong wedok kados ngoten. Tiyangnya begitu mriki. Ora. Kula gak takok kok. Ana wong wedok kok wis mulai pecucak-pecucu. Nak wong lanang gak cerdas, marah-marah. Malah dipecuconi balik. Kan ana wong lanang kaya ngono. Dipecuconi malah dipecuconi balik. Dimutungi malah dimutungi balik. Nak wong lanang cerdas mboten? Nak wong lanang cerdas, ketok sing wedok kok koyoke prengat-prengut dijawil, ngalangi. Sepurane ya, Dik ya. Nak basa mriki sepurane napa ngapurane? Ngapurane ya, Dik ya. Kayane aku sing salah, kayane aku sing kurang ngayomi sampean.
ayo. Gua apa? Niku wong lanang cerdas. Ora gampang nesu, ora gampang ngamuk, langsung mencari solusi. Ngaten nggih Bu nggih? Aja fokus nang wong liya sing ora seneng kalian jenengan, fokus nang gone awake dhewe. Mugi-mugi sing sehat nggih tambah, sing sugih nggih tambah, sing lemu nggih tambah. Lho. Hah? Langsing. Ya ora gelem lemu. Ngapunten Bu. Pancene bener. Lemune wong biyen karo wong sakniki iku beda. Nggih napa mboten? Nggih. Lemune wong jaman biyen kali wong jaman sakniki beda. Nak wong jaman biyen akeh wong lara mergo kurang mangan. Jaman sakniki akeh wong lara mergo kakehan makan. Makanya wong jaman biyen kali jaman sakniki beda. Sekarang kita harus menghindari penyebab penyakit. Apa itu? Ono telu. Jenengan nek kepengin sehat, wonten 3. Napa menika? Pertama, jaga pola tidur. Turu. Nah ibu-ibu kalau yakin tidur insyaallah cukup lah. Lari-lari lho sing wis kadung cekelan HP. Dalu dolanan HP sampai ora turu. Nggih napa mboten? Nah, jaga pola tidur. Tidur 8 jam, 6 jam, ojo kurang. Jaga pola makan. Ojo sembarang-barang dipangan. Sekarang itu banyak makanan yang mengandung pengawet. Biasa kita kalau di dalam dunia kesehatan itu ada istilah UPF. Apa itu? Ultra processed food. Nah, wong zaman biyen niku panganane telo. Napa? Pohong, napa? Kimpul. Apa itu? Tales. Apa itu tales? Kimpul. Wis kimpul lah. Panganane kimpul, tales, itu real food. Langsung dipangan. Ora kabeh melalui banyak proses. Sakniki kentang mawon disigar, napa bosane disigar napa? Dipotong, dijemur, dipres, digoreng, kei bumbu, kei pengawet, akhirnya dadi krepek kentang. Itu ultra processed food. Lah panganan kaya ngono kudu dihindari. Yang ketiga, apa yang harus dihindari? Kopi. Hati-hati wong sing banyak konsumsi kopi. Nek jenengan kepengin sehat, carane jangan mengkonsumsi kopi. Kopi kiran. Kopi hitam asal sing ora oleh kopi kiran. Ojo gampang kopi kiran. Soalnya akeh wong lara mergo kopi. Nek kopi hitam yang salah. Sing ora oleh kopi kiran. Mulai ditegeni ning gone atine, ojo sampe ngombe kopi kiran. Mergo napa? Akeh wong lara mergo kopi kiran. Akeh wong ngapunten Bu, stroke, darah tinggi, diabetes, kolesterol. Penyebabnya makanan. Tapi penyumbang paling banyak nggih menika siji, kopi kiran. Do you understand? Yes apa? Yes itu paham ora? Paham nggih? Sing penting ojo gampang kepikiran, gak ada masalah nopo dilakoni mawon, ini pasti berlalu. Ngoten nggih? Coba meloki kula. Ini. Ayo, ini. Bapak Budi. Ayo, ini pasti berlalu. Wayahe sedih, ini pasti berlalu. Delok tak mari kira seneng. Wayahe seneng, ojo terlena, ini pasti berlalu. Mari ngene lak diuji maneh, sedih maneh. Wayahe sedih, ojo berlarut-larut. Napa? Ini pasti berlalu. Gek ngapunten, apalagi kula jenengan sekarang sudah di penghujung tahun. Wis arep tahun baru Islam, Bu. Wis arep bulan Muharram. Nah, saniki berarti kita sedang berada di bulan bulan Juni. Berarti kita sedang berada di bulan
Dzulhijjah. Nah jenengan kan apal pasti toh bulan-bulan wong Islam toh. Ayo bareng-bareng ya. Muharram, Safar, ayo Muharram, Rabiul, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Kan muni bareng-bareng. Niki maghrib jam pinten nggih? Hah? Oh jam 8. Kula serius ya, Bu. Mriki maghrib jam pinten? Setengah 6. Terus jenengan niki pengene buyar jam pinten? Joto yu yo domble lambeku yu. Sallu ala Nabi Muhammad. Mriki tambah dalu tambah asret nggih. Dan jenengan mboten kademen. Berarti tasik kuat sedaya. Kadose jenengan. Nah, kula kan kalau ini saking Pekalongan. Niku basane rada beda, Bu. Nah, jenengan biasanya kan suro, sapar, beda maneh. Nek ngen kula ngeten, suro, sapar, mulut, bodo mulut, matil awal, matil akhir, rejek, ruwah, poso, sawal, selo. Ngen kula selo, aja guyu. Kata pakai ida apa? Nek tenggene Pekalongan kula nembe angsal, rejek, ruwah, poso, bodo, legena. Lho kok guyu tambahan? Legena. Di Madura beda maneh basane. Kula nak pengajian negane Madura kok beda maneh. Peseh, tokese. Apa ngono lho, kula nggih mboten semerap, beda-beda. Lah ngoten niku hukume pripun? Ya tidak masalah daripada ora apa. Mugi-mugi sing ngajar mriki pinaringan anak-anake soli-solihan. Anake apik kabeh, anake sae sedaya sing saged banggakno wong tuane, nyenengno wong tuane. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Ibu, semerap lagu niki napa mboten? Bocah cilik semerap jejet lagu niki alamate. Oh nah saya nah iki Sunan Gresik Maulana. Oh semerap sedaya nggih. Nah ya wis kula mboten nyanyi sing jenengan semerap. Kula nyanyi sing jenengan mboten semerap. Nyanyi apa ya? Nek lagu niki semerap. Kawula cilik padha nelongso. Alias nyanyi. Oh ya semerap ya. Kula sing jenengan gak ngerti apa ya. Kayak gini. Menungso urip teng alam donya. Gak ngerti. Ayo. Menjenengan melu burine tok. Menungso urip teng alam donya. Ayo melu burine. Ngene lho yo, menungso urip teng alam donya ngono lho. Saged mboten? Pripun niki sampun apa lanjut? Yo, menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Gak usah. Ngarepe tok mau. Oke? Yo, menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip ini tak padha. Yo dong. Ngene tak urui. Menungso urip ini tak padha,
Saged? Ya, menungsa urip tinita padha. Sing semangat to yu. Tita padha ngono lho yu. Menungsa urip tinita padha. Bondo donya dijatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani. Kok iso ngono iku lho. Orang rewel. Oh, ana lagune nggih. Gatete. Iki pinter. Akeh wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngersula. Ati mengongso rino wengi golek donya. Lali agama. Selawatan. Marhaban ya Nurul Aini. Mugi-mugi sedaya saged dadi wong sing apik kabeh. Iso ngeramekne masjid kabeh. Ngapunten, kula jane ket wau penasaran, Mas Dite jane ning pundi sih? Hah? Oh, teng tengah. Tapi acaranya dalam mriki. Oh. Oh, mboten amot. Oh. Masjidnya teng mriko, tapi acarane teng mriki. Didungakne sareng-sareng mugi-mugi masjidnya tambah makmur. Sing sembahyang yo tambah semangat. Jamaah yo tambah kathah. Ojo sampai masjid ora ono jamaah. Mosok sing ngadan kuwe. Sing pujian tuwe. Jamaah tuwe. Lari-lari diajak ben ngeramekne masjid. Ngaten nggih Bu nggih. Mugi-mugi acara peresmian masjid kali ini dadekno keberkahan kula jenengan. Masjidnya asmanipun Masjid Al-Hikmah Al-Iman. Mugi-mugi kabeh sing tenggene mriki diparingi ati sing duwe iman. Imane kuat, tidak tergerus zaman. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Mangke ditutup kalian doa entos tenggene mriki rumiyin mangke wonten sing doa ngaten nggih. Kula nyuwun agungipun pangapunten lepat-lepat kula bahasa-bahasa kawula sing menawi nadahe ora pas kalih tiyang mriki kawula nyuwun agungipun pangapunten. Ten mriki terus sampai mantun donga. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.